Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Yatba'ul mayyita salasun. Fayarji'u isnani wa yabqa wahidun. Yatba'u manut al mayyita ing wong mati. Salasun opo golongan telu. Fayar jiu moko bali isnani opo kang loro wayap kolan kari ya tetep wahidun opo kang siji. Yat ba umanut duing mayit ahlu sopo keluargane mayit wa marulan bandane mayit. Wa amaluhu lan kelakuane mayit. Wong mati iku ditutno telung golongan. Keluargane ngetutno, donya buronone yang ngetutno, kelakuan-kelakuan apik eleke yang ngetutno. Tapi nalikane mayit dipendem fayar jumoko bali ahlu sapa ahline mayit wa maluan bandane mayit. Mayit dipendem ka ono keluargane melok dipendem. Gak ono dunyo bruno ni melok dipendem kabeh ditinggal no dunyo. Gak ono sing digowo. Wayap kualan tetep manut maksudnya amal apa kelakuan ni mayit. Kelakuan ape ele manut dipendem no alam kuburi. Tapi sing dipikir sing amaluhu. Mergo iku nganut sampean senajan alam kuburan. Termasuk sing alam akhirati wa minha lanu setengah saking hukukul muslim. Di antara tugas-tugas wong Islam nduwuri kok rujuke ayazura kuburahum utawa yanto ziarah sing tepak iku apa roy kene ruwe kene tulisannya salah. Yen to ziarah sapa wong kuburan ing kuburane sapa ya al muslimin. Di antarane tugas-tugas sampean besok sing seneng ziarah kubur. Ziarah kubur kelakuan sing paling ngelingno sampean tentang akhirati. Lah tujuan nomor siji apa wal maksudai tujuane? Mindalika sawo mengkono-mengkono ziarah kubur. Siji ya iku addu'a'u. Ndongakno. Gak ana wong butuh didongakno ngkune wong sing wis mati. Nek nggone alam kubur paling butuh disedekahi, sedekahi. Sedekah apa? Rupa didongakno. Termasuk disedekahi ya Allah ganjaran kula sedekah san paringno dateng mbah kula sing pun sedo. Landungan anu gak usah ring kuburan wis sah, tapi ring kuburan tambah mantep moko nok pinggire maesan. Loro wal iktibar lan ngalap tepo tlodo, sing seneng ring kuburan. Soalnya apa ngalap tepo tlodo nek sampean petentang-petentang lali bengi lali rino awan kepanasan bengi kudanan dong-dong dong lah kok ape mat tidak dunyo dunyo ya iku lakon sampean. Nomor telu watarki kul kal bilang lemes akan hati hati ini cek lemes itu sing petentang petentang ngamuan iling ota buat cekalan maesan lagi di masjid kono ini sama nape mati kok gua ngopo kerengis setengah mati bu menungso menungso lali de dewe ape mati
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maro'a itu rani ngali sapa ingsun. Manzoron ing pemandangan cara saiki pengawasan pemandangan. Aku masih opo ae gak ono sing luwe merasuk ring jero atiku ngungkuli ilawal kubru angin utawi kuburan. Afdha umindu. Afdha iku luwe merasuk mindu ai minal manzur ya. Sing paling merasuk meresap nang jero ati nikmati kuburan. Diwasi yang nek arek tengah wengi dhewenan pisan nang kuburan. Ya maleling kabeh sing gak karu-karuan lho. No. Kita butuh dielingno peringatan paling de merasuk nang jero ning ati jare Kanjeng Nabi lho gak ana ngungkuli kuburan ngene kok ana nglarang ziarah kubur goblok-goblok ae terus nawon. Lamongan kare nyalahno ziarah kubur rungokno dawuh Kanjeng Nabi ngene iki. Enggak tau ngaji opo nggarai. Kanjeng Nabi senengane ziarah kubur. Dalile maro'a itu mandoran lho. Ilawal kubru. Soale opo ta kok ziarah kuburku diobrak-abrik dilarang soale bekecil-bekecil iku setan berusaha supaya wong gak ziarah kubur, muga ziarah kubur sing paling iso ngelingno menungso. Nah kalau kaya opone ziarah kubur malah sadar. Apa iku Nyai Roro Kidul berusaha untuk ngaramno ziarah kubur dengan dalil gawe-gawe gak karuan. Lah kene wis sapal wis tuwa kok wis sapal. Tapi kebangetan saiki kaya wingi lho. Cuan ziarah kubur. Nok mantren gak kamu cabisi aku no iki opo tapi gak ono sing rempesarean ya delok segoro kabeh iyo iyo saya lumayan saya delok segoro saya kira rata-rata begitu rekreasi ziarah kubur lumayan timbal rembali delok utuh-utuh gak karuan waqalah Umar radhiyallahu an kharatu metu sapa ingsun kharajna metu sapa kita Ma'a Rasulillah sartane Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ata mongko nekani sapa Rasulullah al-maqabir ing pira-pira kuburan ki rungokno maneh iki. Sayyidina Umar ngendika, aku sijining dina dijak Kanjeng Nabi metu. Ring di lha kok dijak ring kuburan. Sayyidina Umar itu sing ngendika dijak Kanjeng Nabi ring kuburan, fajala samangka lungguh Kanjeng Nabi. Ila kopre maring siji ning kuburan. Kanjeng Nabi tengok-tengok ana ing kuburan iki dalile nek ana kuburan iku tengok-tengok kaya Kanjeng Nabi. Wa kuntulan ana ingsun adenal kaumi kule parek-parek ing kaum mindu sangga Kanjeng Nabi sing paling parek ring Kanjeng Nabi ku aku, berarti akeh sing dijak iki gak sitok. Kaum aku paling parek Kanjeng Nabi tak pelirik Kanjeng Nabi dadaan bapak kamu kok nangis Kanjeng Nabi nangis dadaan nangis nang kuburan ya Kanjeng Nabi saking ilinge ring wong mati lho pesareane sapa iku dadaan lho pesareane ibuke Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi nangis apa kae nalan nangis apa kita nangis kabeh pengikuti Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah Mau ta apa yo begi nangis saken makum ing sira kabeh Lah pokok nangis lah pokok nangis Kulna ngucap kita bagai nangis kita dibuka ika krono nangis sampean kulo nangis buka sama nangis ya kulo ngandut nangis saya ngandut Kanjeng Nabi kami Nabi nangis melok nangis kabeh ini lo tak kandani kola ngendika Rasulullah hadza utai kila kubru kuburan iki iku kubru Aminah pesareane Siti Aminah Ibu Kanjeng Nabi binti Wahab putrine Wahab
istakzan tu jalu idin ingsun robi ing pangeran ingsun fi ziarati dalam ziarai Aminah. Aku njaluk izin Gusti Allah ziarah pesarean ibuku Siti Aminah. Siti Aminah sedoyo ke umur piro? Kanjeng Nabi lahir Siti Aminah ke umur 16 tahun. Kanjeng Nabi umur 4 tahun Siti Aminah sedo. Siti Aminah umure ke sekitar 20 tahun sedo. Siji karo bapake. Bapake Kanjeng Nabi sedo, Kanjeng Nabi sira njero kandungan umur ke 18 tahunan. Ikulah sek nom-noman kabeh bapake sedo. Kanjeng Nabi apa umur 18, ibu itu umur sekitar 20 tahun. Itulah Kanjeng Nabi. Saya durung ana agama Islam. Saya agama jahiliyah iku, gak karu-karuan iku. Dadi nang Islam itu durung medun ring alam donya. Gitulah kasarane. Aku njaluk izin Gusti Allah nyambangi ziarah pesaren ibuku Siti Aminah aku diijini. Wastak dantu lan jalu idin ingsun hu ing Gusti Allah hu ing Robbi. Fi an astaghfiro ing dalem yen ton jaluk sepuro ingsun. Jaluk sepuro laha maring Aminah. Fa apa alaya mongko nolak sapa Allah alaya marang ingsun. Aku njaluk izin Gusti Allah, Gusti kula tak njalukna sepuro dateng ibu kula nggih Gusti, Gusti Allah nolak wis gak usah, gak usah. Iku urusane Gusti Allah. Fa adrokani mayudriku. Mongko ngeneki ing ingsun ma opo perasaan-perasaan ya ma maksudnya yudriku kang nemoni yudriku alwaladu sopo anak kang nemoni alwaladu sopo anak minariko songo welas asih arane anak jaluk no sepuro ring jaluk no sepuro ibu kok mbek Gusti Allah gak diijini aku yo nangis arane anak ring ibu kanjeng Nabi. Iku garis besare nek njaluk no sepuro no alam kubur. Iku wis dadi kebiasaan. Loh, kenapa si Amira kang durung no agama Islam? Iku urusane Gusti Allah, gak usah dibahas, tapi nek njaluk alam ya kudu diserokno. Sing penting iki dalile nek kapan ziarah kubur dipraktekno mulai zaman Kanjeng Nabi lan njaluk no sepuro wong no alam kubur dipraktek no mulai zaman Kanjeng Nabi. Kita teni dalil-dalil ngene iki. Kenapa njaluk no sepuro Siti Aminah gak diijini Gusti Allah? Siti Aminah durung ono agama Islam. Iku urusane Gusti Allah gak usah mbakas iku. Jadi sing oleh dijaluk no sepuro sing jelas-jelas wong Islam. Wa kana ono sapa Umar radhiyallahu anhu idza waqafa nalikane nekani Umar ala kubur yang ngatasi kuburan wakofa no nekani beo bahkan mongko nangis sopo Sayyidina Umar ilo Sayyidina Umar sopa pembantah Sayyidina Umar wong paling apik nomor loro nomor telu saus nomor loro saus kanya Nabi Abu Bakar Umar api-api wong senengane ziarah kubur nek ziarah kubur nangis hatta tabala sehingga ndrodos loe hakan ndrodos no. Loe apa lihatu jenggote Sayyidina Umar sampai loe ndrodos toko jenggote ku ngarep kabeh ku jenggoten saking nemene ndrodos loe iku Sayyidina Umar nangis nalikane ziarah kubur sampai loe ndrodos toko ngene jenggote. Dong ini apa nyalah no Sayyidina Umar? Sopo nyalah no? Podo nyalah no traweh rong puluh rakaat kualat dunia akhirat sama dengan nyalah no traweh rong puluh rakaat yang merakarsai jamaah Sayyidina Umar.
lan semua sahabat manut sedaya nyalano. Ojo politik roja, politik ojo digunakno nemen-nemen. Ayo kembali dengan politik Islam ae, ojo politik golongan. Penjara kubur diharamno. Ono no, iki dalile lengkapnya. Padha nyalano Sayyidina Umar, padha nyalano Kanjeng Nabi. Sama nyalano ziarah kubur, padha karo nyalano Sayyidina Umar. Padha karo nyalano Kanjeng Nabi. Nyalano Kanjeng Nabi padha karo nyalano Gusti Allah. Resikune abot lho nyalano ziarah kubur iku iso dadi kafir sampean. Padha nyalano Gusti Allah. Dalile lengkap sitok-sitok tak waca. Irung ana ta dalile ngene iki, dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar wani nangis ana ing kuburan alasane apa? Wae aku lan ngendika Sayyidina Umar sami itu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika ngene iku jare Sayyidina Umar innal qabra sak temene kuburan atau alam kubur. Sak temene alam kubur ka walu manazilil akhirat. Iku kawitane piro-piro tingkatan-tingkatan alam akhirat. Alam akhirat paling pertama kali tingkatnya alam kubur, wis kita ninggalo alam dunya. Wis urip cara rohani no alam kubur. No alam kubur sampean dikarantina. Ngenteni ganjarane dosane sing ditinggalno alam dunyane, dikirimno, kirimno, kirimno. Fa'in aja mongko lamun selamat sapa wong. Lho sono fa'ile, lamun selamat mindhu sangka kubur sapa sahibu wong kang manggon ana ing kubur. Nalikane sampeyan ana alam kubur wis selamat besok, wah terus e karek tenang, enak. Fa mau tai utai mongso-mongso atau waktu mongso kena bak tahu sausnya alam kubur iku Aisyah dulu enteng terus tenang tapi seje wa ilam yang julamun orang selamat sopo sohibuhu mindu songko kobru nek sama no alam kubur gak selamat belai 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 soalnya apa fama utai mongso bak tau sausi alam kubur asyad iku luwe rekoso luwe angel mari tambah wah gak karuan hingga pulai babiku pesene kanya Nabi temenan ojo dilir wakno supaya sama selamat no alam kubur kanya Nabi ngendiko no hadis sahih Bukhari Muslim ila mata Ibnu Adam ing koto amaluhu menungso nek wis mati wis gak iso nglakoni apik manen kejaba wong mau ninggalo telung perkara lakoni dhisik yo sadurunge mati mati dhisik durung iso nglakoni kelakuan telu iki. Siji sedekah jariah sedekah sing awet. Temenan nek ana bangun langgar, bangun masjid, bangun pondok wis-wis temenan. Saman urun tuku semen, tuku wesi, tuku apa? Nek lho. Mbah rupa apa sak karepe. Iku mau tak pisoi. SMK ini mau gelek dendo-dendo bocah simbeling dendo duit dendo semen ojo dendo yo mau bapak yang ngersu lo mau niat kangge sedekah yo sedekah sing ikhlas yo jadi paksa liwat di dendo enggak bapak yang ngersu lo wes temenan ojo ngenteni besok tuwek saiki sama yang kudus urun nek disangoni bapak yang mbok nih dicelengi dike urun tuku semen niku nomor loro au ilmin yunta pa upe sarana pendidikan agama yo termasuk sama niki temenan ojo ndek gak mbantu nek ana bangun madrasah bangun TPQ wis nang disokno ndek kudung telu do loro ge mbantu semen siji terakhir awaladin sholihin ya ulah besok nanti anak yo temenan pesenku biasanya anak saman dadi wong apik kelas sekolah no TPQ no ibtidaiyah temenan cek dadi anak-anak wong sing ngerti agama wong paling nelongso lak lho sebenarnya runtang-runtung mbek aku mergo apa
Pak Kyai kula getun biyen kula sekolah no SD, SMP, SMA, terus sampai oleh S no Jogja. Upamane kula biyen sekolah no Ibtidaiyah, Tsanawiyah, Aliyah, termondok no nggone lho Sunan Derajat ndane ngono. Lah iso ngaji, kadu getun kabeh. Patah runtang tuh mbak aku mesti mau iso mbak aku tengok-tengok getun kabeh. Mergo ga iso ngaji sing paling becolak sampean ta. Bisa nek ndek anak yo temenan pinter no agomo. Tapi nek oleh sampai oleh ijazah negara. Kula maku dawuh kanjeng Nabi niku wau. Wa qala Mujahid ngendika sapa Kiai Mujahid. Wis ganti sahabate tapi ini. Awaluma te kawitaning barang yukal limu kang ngomongi Ibnu Adam ing menungso nalika mlebu alam kubur khufra tau iku lowangane Ibnu Adam. Pertama kali besok nalika dipendem wedok-wedok besok sampe dipendem kabeh lho. Diujur nang adep nang ulon. Nek diuruki grodok-grodok-grodok sing mati kan jasmani rohani gak mati, seeling biasa. Akal kalau menungso seurip. Pertama kali sing ngomongi sampean rohani sama pindah nang jero kuburan. Sapa sing ngomong pertama kali? Khufratu ya iku lowangane ngomong faqulu moko ngucap khufrah ana utahe ingsun baitu dudiku maiset le kon kok kendel bondoani. Itu aku omae set, besok sampean ngeset. Nah, tadi set sampean sing pertama kali lho apa? Sing cara cangkeme moro muntuk-muntuk metu anu terus metu sete grumet grumet cangkeme sampean. Margo motone dadi set kabeh. Margo bantu duduk perul sete burung. Wetu sampean iki lho. Grumet sak pirang-pirang. Yaiku apa kendel ini kon ku bakal dadi set ngono. Wa baitul wahdah lan oma ijen kono kene dhewenan kancamu gak ana sing melok bojomu kok tinggal nang donya anak-anakmu gak ana sing melok rene no. Nang jero kuburan dhewenan iku sampean besok kok dirime petentang petentang lah opo gak urun dadi set nang jero luangan ijen menungso menungso dirime geger urusan korupsi memalukan. Mendino nak jawab pos metu kawitan. Iku metu nang ngakoni korupsi lah yo yo. Wis dadi ketua DPR kok korupsi. Git mari bongkar kabeh. Saeling no bolak-balik nek gak wani jujur aja daftar DPR. Nek gak wani melarat aja daftar no DPR. Pengen suke dol bakso, dol soto kaya kene. Dol minuman-minuman sing rasane enak asal gak minuman keras. Tadi DPR kok korupsi kok calon rokok goblok setengah mati memalukan aku bendino mojo ya urusan KTP bisa ayo pemerintahan yang kita KTP serano pondok Sunan Derajat aku dipercetakan mari gak sekira korupsi KTP durus DPR memalukan bisa yang KTP negara serano pondok tak totone lak mari kabeh sa Indonesia. Kate memang gak iso kisanan gini. Pondok gak dipercaya iku bongkar mek negara ya. Ada pondok iki melarat mbelani rakyat. Ku sing nomor siji ku nek kuburan diteruse mau sampai ilang. Wa baitul ghurbah lan panggonane cara saiki ghurbah iku nek bahasane mengasingkan diri asing jero biyen napa ghurbah iku gak on rampean omah no Indonesia ono Arab dhewe nang are horibun wong asing ya gak ono rewangi wong biyen makne asing asing cara apa mbok cara Cina kok sing-sing wa baitul zulma panggonan peteng no alam kubur gak ono listrik peteng dedet. Soalnya kene sama lampu mati sedilu, no ramene gampang. Bisa no alam kubur gak ono lampu peteng dedet fahadha ma'a adatulaka fahadha utawi ikilah
ma'adatulaka hadha rujuke rengone baitudud sampe turute ya hadha ai baitudud iku ma barang-barang akdatu kang nyiapno ingsun laka kedue sira sampean mlebu rene jare kuburan ku sampean tak proyek dadi set diwinan gak ono rewangi peteng dedet ya iku salahe sampean kate mlebu no alam kubur sing ngongkon sapa fama adab tali fama utahe apa adataku nyiapno sira li kedue ingsun jare alam kubur lah sama di persiapan tak kok wani mlebu ning alam kubur. Wah punya apa? Wah aku sedekah gawe masjid, sedekah gawe madrasah, sedekah gawe pondok lah itu. Iki kayak persiapan besok nih sama mlebu ning alam kubur. Soalnya ditakoni fama aktat tali persiapannya apa sama nuk kendel bondo wani mlebu ning alam kubur. Wakola Abu Dzar Abu Dzar ngendika ala ukhbiru ana ta ora nyeritani ingsun kum ing sira kabeh biyaumi fakri lawan dinane kere ingsun dina aku paling butuh bantuan-bantuane wong liya iku namanya pikir kapan sampean paling butuh bantuan-bantuan kaono maneh ku yauma udhuk ing dalam dinane den selek ingsun fi kubri ing dalam kuburan ingsun besok sampean dipendhem nang kuburan paling butuh saman bantuan bantuan apa dungo-dungo tapi ku ojo mati disik saat dulu di persiapan cek gak njaluk bantuan wong njaluk bantuan di dungak no wong ya po telung perkara di praktek no itu siap-siap oparan iku khusus yang TPG ini sih tak jaga-jaga no ini bantu pirang-pirang TPG duitku nak dindi sama nono Kalimantan, nono Sumatera. Kalau kepingin besok nono pinter ngaji lewat TPQ sebagian duitku kanggo persiapan kene wis mati sampean apa termasuk sampean iki persiapanku ya sama nek ngulang ngaji lah aku sing ngulang aku oleh komisi ganjarane nek aku wis mati sampean termasuk au ilmin yuntafa'u bih sarampan pinter ngaji, ngulang ngaji, nggih madrasah pondok aku sing ngulangi. Aku sing nyediani ngombe ini. Sing paling tak tarik sampean besok ngombe. Ayo kon pian ngaji pirang-pirang tak ngombe wek sapa wekku. Lho, iku tak tarik bisa lanang-lanang. Ayo bayar, bayar, bayar terus ini nyadung. Sampean jaga nopo? Le, diteni cah temenan iki praktek bukan teori lho. Wakana ono Abu Darda kabeh sekretaris Kanjeng Nabi. Yak utuku lungguh Abu Darda pimpinan torekot biyen ilal kubur maring kuburan. Abu Darda iku wong paling dipercaya Kanjeng Nabi. Senengane tengok-tengok nok pinggir kuburan, rungokno. Iku ditulis 1300 tahun yang lalu lho iki. 1400 tahun yang lalu lebih. Kitab iki, kene karek maca. Sopo ampe gak percaya ditulis terus ribuan tahun. Ngajari gak le ziarah kubur bodoh, bodoh ayo terus nang kono wong weru. Ayo aku krungu biyen jare ngalah nang ziarah kubur. Wong paciran sik ana goblok karane. Ki rungokno dalile. Sekretaris Kanjeng Nabi, wong pimpinan torekot jaman Kanjeng Nabi jenenge Abu Darda, senengane tengok-tengok nang pinggir kuburan. Ditakoni mek kancane sampean ketua torekot kok senengane tengok-tengok nang pinggir kuburan tambah fakila monggo den dawono lau maring Abu Darda fi zalika ing dalem mengkono-mengkono ail qut yak udu yo lan napa mbah kok senengane tengok-tengok nang pinggir kuburan jawabe kaya apa fakola ngendika Abu Darda ajri sulunggu ingsun ila kaumin maring kaum yudhakiruna kang ngiling no kaum ni ing ingsun ma'adi ing bali ingsun bali no akhirat namanya ma'adi ing bali ingsun maring aram akhirat jawabane aku seneng tengok-tengok no sandinging golongan sing iso ngiling no aku
nek aku iki bisa ape mati, wono trok-trok pinggir kubur malah eling. Nek ape mati, dadi nyalano nek kuburan kaya kene diresiki kadang diplester kanggo apa cek eling. Gurune masjid itu pro kontra biyen karyawan. Sing tak kongkon, wis terusno bae. Soale apa? Soale lho bocah-bocah lanang-lanang kadang wedok cek eling tengok-tengok kono. Nek dhewe ape mati. Dadakan ki pacaran ono-ono wae. Ono sing konangan. Kula gampangan critane. Wa in kuntu andum lamun ngadeg ingsun andum ninggalo kaum. Lam yang tabu orang ngerasani kaum ning ing ingsun. Sama nek mulai teko kuburan ga ono. Wong wa ali kubur ngerasani sama ga ono. Tapi sama mulai teko ngene warung mulai dirasa wak iku bokong ibu sing dihano wak iku ndasi tok wak gak tau ono wong alam kubur ngerasani sampean aman atau sing kerasan tengok-tengok nak kone kuburan iso ngiling no sampean nek sama nape mati wakola Hatim Al-Asom wakki wong paling top zaman iku Hatim Al-Asom ceritanya duo wanya Hatim Al-Asom kono kitab khusus ngaji poso nang ceritanya Hatim Al-Asom Hatim sing pura-pura kopok minal makobiri songo piro-piro kuburan pimpinan torekot zaman iku kola hada man utai sapane wong marro iku ngelimati man bil makobir kan piro-piro kuburan orang dongak noman lahum marang ahlul makobir lahum ay ahlul makobir ano marang wong-wong sing dipendem ono ing kono fakot khona moga teman-teman nyidrani sapa man bujuk yang nyidrani nafsa yang awak dewi ini man le kesempatan sama oleh keuntungan kok kenapa ndak digunakan wakona masuk nyidrani mandum ing ahlul kubur sakno cah tiap mlebu kuburan aja lali ndonga sing kowe dipraktekno assalamu alayka ya ahlal kubur sak piturute ya ghafirullah lana walakum aja lali temenan ndak diwelehno qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam manut ae sapane wong mamin lailatin ora ana apa siji ning dalu ilawa yunadi angin celuk-celuk munadin saha malaikat kang celuk-celuk tiap-tiap malam kono malaikat sing nggawe pengumuman halo halo ya ahlal kubur penduduk kuburan mantang bituna man ing sapa tabituna kepengin sapa sira kabeh penduduk kuburan saman kepengin kaya apa ke pengumuman no alam kubur kono ya sindiran ya kalu ngucap sapa ahli kubur nah kepitu kepengin sapa kita ahlal masajid ing pira-pira penduduk-penduduk masjid utawa wong kang netep ana ing masjid aku kepengin dadi wong sing sobo masjid ya sembahyang nok kono li annahum karna saat ahlul masjid yang sumuna iso poso ahlul masjid wala nasu ora iso poso sapa kita wong sing apik-apik sak iso poso kita gak iso poso wis mati kok poso Waisana pada sholat ahlul masajid wala nusali ora bisa sholat sopo kita wong wong iku sik iso ngelakoni sholat kita gak iso sholat wayat kuruna pada dikir ahlul masajid Allah ing Gusti Allah wala nalkura bisa dikir kita hu ing Allah mereka sik iso tahlilan iso sholawatan lagi kita wis gak iso wis mati hati ketun Gusti gak iso ngelakoni apik maneh iku lha sing digetune wong
mati mergo gak iso nglakoni apik. Waqala Sofyan, ngendika Sofyan, man aksara dikrol kobi wajadahu rodatan min riyadil jannah. Manut ae sapane aksara ku ngake-ngake nama zikrol kobi ing zikir ta eling kuburan. Wajadamu kenemoni mandu ing kobru rodatan ing taman min riyadil jannah, ing koyo taman ya, sanggo pira-pira taman suwargo. Wong sing selalu eling nek dheweke bisu ampe mati urip ana ing kuburan. Wong sing seneng ziarah kubur lah ngono ta gampangane. Bisu nek mati, alam kubure bagaikan taman swarga. Pimpinan torekot zaman tabiin. Dadi wong sing seneng ziarah kubur iku bisu alam kubure bagaikan taman swarga. Iki di jelentrehno iku dawa ngono iku disumbungno mek Quran hadise. Hadis iku disambungno siji karo sijine lho, sing sitok tel dicekeli. Oh hadis saling mengisi Qurane, hadise sak piturute. Nek kaya ngene iki. Wa manutae sapane wong. Ghafala kula liman an zikri sangka eling kubru. Wajata mongko nemone manhu ing kubru khufratane lowangan min khufari nar sapa lowangan neraka. Sapa ana sing lali gak tau ziarah kubur. Gak eling dhewe ape mati. Misuk alam kubure bagaikan apa? Ya lubangan-lubangan geni neraka. Iku sindiran jero. Soalnya apa tau nek kawan gak gelem ziarah kubur lali nek dhewe ampe mati misuk getun nalikane dhewe wis mati. Hadis-hadis ngene dititeni kabeh kanggo dasar ngandani wong. Ya gak lah apa ta kok gak seneng mbek ziarah kubur kok aneh iku. Iku alas sapa sing ngomong ya kadang-kadang majalah biaya ini loh, sing disusun untuk membangil loh, ngono-ngono kok di. Iku adalah adu domba, supaya Islam cek perang saudara. Pusatnya itu kok al muslimun ngono Yordan ngono. Sing nang noto ya wong Amerika, tapi justru nyala no sing noto sama kok gelem loh. Wong didu domba, dadi ini kaya Afghanistan mati sedoyo. 12 juta mati podo islami gara-gara ya majalah itu ya ini terus no Indonesia kok diterus no nombangi lewe perang nampun sampai amu-amuan nang kok ya apa kena dikapir-kapir no tahlilan dikapir no oh no ay enggak gue bendu kabeh wong sak jumbang untung saya ke seduk sing noto ayo grup wong berondong do mati iku teko kecamatan kabupaten Lamongan ya nyusun iku pinggir lor kulon ngono aku apal kabeh kok bangsa ngono moko kene biyen dadi penyelidik ngono-ngono iku. Kene ngluyur dari kampung ke kampung pirang-pirang tahun. Aku meneng gak ngluyur mulai tahun 85, 90-an, mulai gak ngluyur. Motor kuelek biyen mini cup silinder telu, mulai Banyuwangi sampai Semarang. Ben bengi ngluyur mari-mari, mulai Blitar sampai mulai Pacitan sampai Paciran. Jadi aku pengalaman kemumet dari dukun ke dukun. Nah, ini sampai rong aneh-aneh gak karu-karuan. Dari kiai ke kiai. Sini mau wakana robik. Wakana ono sapa robik bin Khosyam. Kot hafaro temen-temen ngeduk sapa robek fi dalem dalam omahe robek kobron ing kuburan robek bin Khosyam gawe kuburan nang jero omahe kuburan apa kuburan kanggo wiritan fakana ana robek iku ya wajadana nikane nemone robek fi kol bin dal atine robek kosawatane ngatos takhala mongko mlebu robek fi ing dalam kobron Wanto jaa mongko turu miring sapa robek fi dalam kuburan robek ini pas atine atos lali Gusti Allah langsung leleh nek kuburan nek jero omahe sing dikeduk
kok cara kene mujur ngalor madhep ngulon gak ada lemean pisan. Kang eling-eling yang bisa dhewe ape mati kaya ngene iku. Saiki mati biyen robek. Wa makasalan leren sapa robek saat ing dalem sak mongso. Musato konsentrasi. Sumakola banyak ngendika robek banjur nang jero kuburan turu kaya ngono ku ngomong ngene Gusti Rabbir jiun la'alli an a'mil sholihan a'mal sholihan fi ma taraktu. Nek terusnya kalah no. Rabbi Gusti irji'u mungkin balik non jenengan ni ing kulo Gusti kulo san balik notan alam dunya malin nopo Gusti la'alli supaya kulo aliku ngelakoni gitu ngelakoni kulo sholihan yang kebagusan kulo tak ngelakoni keapian keapian fima yang dalam dunia brono kena waktu ya kena tarok tukang ninggal lo ingsun kalau gak ada wedus kata kalau sedekah nih kalau gak ada sampi pirang-pirang kalau doli kalau gembangun masjid sekedap mohon Gusti ngomong-ngomong dewe semuanya aku banyak ngucap robek ngomong dewe ya robek ya robek kot urji ta teman-teman den balik no sira ya robek balik orang alam dunia mana ya kok yang gak warta iki ngomong-ngomong dhewe dijawabi dhewe nang tangi nang balik ring dunia fakmal moko nglakono ana sira ala ana ing dalam saiki kowe nanti praktek no nglakone apik kok bela ala turja saat dunia ento ora iso den balik no sira pumpung durung mati gak iso balik ring alam dunia wis nah ini praktek kanggo supaya cek iso dadi wong apik sampai lo gak ngono kenemenen ya iku diwak topo diwak tasbih tasbih iku alat sing iso dadi no eling Gusti Allah mbek hitung kletuk kletuk Allah Allah tasbih yang ngiling no dari wong seneng go tasbih biasa eling kadang ketemu dike kalungan cek eling sampai ngelakoni elek sungkan go tasbih kalungan gede-gede pisan iku alat sak karepe lengkap iku siji desa siji cara wa qala maimun ngendika so maimun bin mihron kharatu metu ingsun min umar sanga umar bin abdul aziz seorang tabiin raja sing paling mulia umar bin abdul aziz sause abu bakar umar usman ali umar bin abdul aziz iku nomor 5 Ali nomor 4 ini digawe terusan itu terus di sejarah di waco no kitab-kitab sing gelek tak waco ceritanya bukan main Umar bin Abdul Aziz aku metu satane Umar bin Abdul Aziz padahal aku rojo ilal makbaro maring kuburan falama nadoro nalikani ningali sopo Umar ilal kubur maring kuburan baka mongko nangis sapa Umar. Nek Umar nang ningali kuburan nangis guguk-guguk. Kok ora ngendika sapa Umar. Ya Maimun, Maimun, Maimun. Hadi utai kila ail kubur, utai kila makbaroh ya kena. Yuk kubur abai pira-pira kuburane bapak-bapak ingsun Bani Umayyah toko Bani Umayyah. Kila kuburan bapak-bapakku toko Bani Umayyah. Ka'annahum kaya-kaya Bani Umayyah atau abai. Iku lam yusyariku ora barengi sapa Bani Umayyah ahlat dunia yang penduduk dunia itu lho kape wong mulia rojo-rojo kape ya kaya apa kaya-kaya gak tau rip no alam dunia ini lho no apa ada TV mubengi lho lho kok ada no kone Mesir kono bongkar kuburan sing wis pun pirang-pirang ewu tahun di delok
rojo-rojo dilapisi-lapisi wong isek utuh. Dikai apa pengawet. Jawabane dilapisi emas, emas. Lah kok bodho rojo-rojo emas digawe ngelapisi. Nok njobone emas sedekane kene pondok Sunan Derajat wae wong Mesir kaya mlebu swarga goblok kan. Digawe apa? Kan delok filme mau bengi tak wasi sekitar jam siji bengi. Nah takkan bongkar kuburan itu di shooting. Nah di geopo, wih buang kok pendem, itu ribuan tahun biyen ya. Durungnya kanya Nabi, durung Nabi Isa. Ya ngono kulong budu banget, kok rojo-rojo koyo-koyo. Kilah ceritane Umar bin Abdul Aziz nangis. Lam yusari ku alat ya filat dadi maka enak ane ahlu dunia amatarahum ono torani ngani sirahum ing Bani Umayyah sor'a halipodo anu-anu aslinya sor'a gemeletak kabeh gemeletak mati mati gemeletak telok tahlu gemeletak mati dikai maesan ditengeri kot kholat bihimul masulat kot kholat kang temen-temen wis liwat bihim kelawan Bani Umayyah al masulat opo tepo telodo wis kasep kadung mati sedoyo wa asobal hawa mangene opo piro-piro kewan-kewan kang gremet rupane set kewan-kewan kang gremet min abdani songko piro-piro awake Bani Umayyah nok njuru kuburan dipangan set tek karek balunge tok lah iya masya saiki sugih kaya apa nek dipendem ya ngeset ngeset sumambah kamu kari nangis sapa Umar bin Abdul Aziz nangis dhewe lagi iso eling kaya ngene iki ndadekno malah dadi wong apik kelakuane wong sing entek-entek gak kan korupsi gak karuan lali dhewe apik mati nah terus saiki korupsi di sidang ngubengi lho umane kena hukuman 20 tahun nah umure wis sekitar suwidaan suwidak di umur 20 tahun dadi piro 80 tahun nah gunane apa urip sak anake bisa dihukum sak bojone dihukum bisa tepak ya sak anak bojone mlebu hukuman nek cara aku ya gak usah dihukum hukum mati no ae ngrepot iki apa gak dihukum mati wong rusak negara gak karuan dihukum ya ngingoni tok ngingoni cah pondok aman niku lho ceritane gamane saya lanang-lanang awas lho sampe kudu ngileni aku lho. Celenge mati kabeh telu Pak Depakno iku ayo. Kok iso celeng mati kabeh telu iku lho. Apa gak dipakani? Apa lara? Lara disuntikno ya ana suntik celeng ya ana. Mati telanang. Berarti kudu ngijoli ya Mas lho. Celeng ge peringatan jarene. Saiki sakno Al-Qur'ane. Wal khinjir wal khinjir. Dadak mati kabeh. Ngerti celenge mati mung gak dipakani soalnya. Gak mungkin mati kabeh gak lambat makanane. Telu nama mati kabe sitok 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 awas lo lanang kudu ngileni kok ono ne wedok gak usah ngileni kok sing salah sing lanang ki tontonan ja wong dindin delok rene dia daan celenge mati telu mati kabe aku ndolok nang ngene wono lo kidul kulone Surabaya kar Surabaya ndi kok bakal celeng mati lah bogawe ini kotholat bin masyurat wa asobal hawa min abdain summa baka wa kola ngendiko sopa Umar bin Abdul Aziz wallah wallah ma'aklamu ahadan demi Allah ma'aklamu rawaru ingsun an ahadani wong suici an amakang paring nikmat sopa Allah mimman ngungkuli wong sorokang dadiman iku ilah hadal kubur manikilah piro-piro kuburan demi Allah
Iku kuburan wong sing paling mulya, paling digdaya, paling sugih donya brono jaman nang donya. Raja-raja kabeh teko Bani Umayyah. Mati dipendem diurugi. Padahal asale raja-raja kaya Pak Karno, kaya Pak Harto. Kaya Gus Dur. Wakot Amina lan teman-teman. Aman. Ada Allah wakot Aminah teman-teman aman sopo. Ada Allah yang seksane Allah ahadannya man ya kene. Wa'atabul mu'zi utai toto kormo wongkang takziah. Takziah dadi bahasa Jawa sanyo. Takziah iku nalikane ana kesusahan saman moro terus saman ngarem-ngarem bare wong takziah bare nggawa gula nggawa beras supaya sing disambangi cek ayem atine iku bare wong takziah ngarem-ngarem marang keluargane wong mati supaya gak susah ngarem-ngarem marang apa ku. Wong Jawa mukzi dadi cara Jawa takziah. Waqwa ta'abul mukzi khofdul janah yaiku asal janah cara manuk maknane suwiwi ya. Mosok kok ngendhek ngendhekno suwiwi maksude khofdul janah iku makna asine ngendhekno suwiwine maksude andap asor. Mendilu sing andap asor sing sopan santun macem mengkerik ndilu tangane dingisorno kaya manuk suwiwine dindekno kudu ngerti makna asline kudu ngerti makna murote yaiku sopan santun to andap asor wa idzaruhune ngatok-ngatokno susah nek sampean takziah katoke kok susah melok nangis kaya-kaya senajan tah lho nangisimu gawe-gawe kata indrudus loe wakil natul hati yang sidik omongan ojo ake-ake omong ojo ngoceh kaya setan bahkan watarku tanpa sumilan ninggal mengsam mengsem diarah mau mati kok mengsam mengsem gue cekakaan iku arane gak duwe toto kromo terus yang dipraktek no ngene-ngene iki persane Quran hadis saman kudu iso ngetrakno. Wa adabu tasyi'il jenazah utai tata kramane ngetutno jenazah. Jenazah wong mati sing dipikul. Asale mak jenazah wadah iku ndoso. Ini ono wong mati ditutno ya sampai teko alam, sampai teko kuburane. Iku ganjarane gedhe nek setengah mati kowe ngelingno sampean nek sampean ape mati ditutno tata kramane luzumul khusyuk. Netepi khusyuk sing ndiluk. Watar kula hati sing ninggal omongan, aja ngobrol ngoceh. Wa mulahadzatul mayit lan mulahadzatul mayit bocengane apa ngawasi mayit lah diwasi diplirik mayite to merhatekno mayit cara saya merhatekno mayit makna merhatekno gampangan merhatekno mayite wa tafakur lan pikir-pikir fil mayite ing dalam mayit nek sama sampe mati mek ngetutno ring gone kuburane wal istiqtata siap-siap lahu maring maut. Wayam sia ento mlaku wong amama jenazah ana ngarepe jenazah iso mlaku nang ngarepe nang ngiringane bikur biha kalan parking jenazah. Nah tata cara sing dipraktekno Wali Songo kudu dipraktekno aja dilalekno lanang-lanang. Mulai biyen aku nang derajat kene sapal ya nek ngeturno jenazah iku nganggo zikir ku api-api kelakuan zikir la ilaha illallah la ilaha illallah
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iku poco bareng mbak alon-alon. Iku semerasuk temenan iku. Bareng ngetut wong mati. Jangan ngetut wong sing jare bid'ah, tapi mau jo la ilaha illallah kok bid'ah iku aneh-aneh bae. Kita diperintahno Kanjeng Nabi kok ngake-ngake no zikir la ilaha illallah. Zikir la ilaha illallah sing paling iso eling gak ana ngukur mbek ngetutno wong mati. Mbek lagune ditata, mosok cakal mbek omahe Rama, lagune pas. Mau ditrapno ya lanang-lanang wedok gak oleh ngetutno kok mundak nangis. Mundak semaput. Tapi ngetutno mbek zikir alon-alon kok penak banget. Omane kata omahe adoh. Mbek kuburan sak kilo lah oleh pirang-pirang zikirane. Wal isra bil jenazah utai nyepetaken bil jenazah lan jenazah ku sunaton sunat nek iso nek wis mati nang diudusi diungkusi pendem nang diuri kok jeneng ngenteni keluargane sing ngenteni rong dina gak usah keluargane nang Malaysia kok dinteni gak teko-teko coba nek gak suwe luwih cepet luwih apik. Mesti kari kon nekani ring pesareane, ring kuburane. Fahadi jumalu adabin fahadi utaikil ayhadil nguruk junonguri ya hadil jumal ya. Iku jumalu adabin kumpulane piro-piro toto kromo. Iku kumpulane toto kromone. Ziarah kubur tata kramane nekane wong mati. Jumal adab tunabbihu kang ngelingaken apa adab ala adabil muasyarah ngatasi tata kramane muasyarah. Hubungan ya sesrawungan ma umumil khalqi satane umuming para menungsa. Ikulah toleransi mbisuk nek samare bermasyarakat. Ini ada koncone tonggone mati ngono kulo. Wal bil jumlati pokoke. Wal jumlatu te kok pokoke. Al jami'a fi kang ngumpul fi ing dalem adabul muasyarah. Pokoke. Nalikane sang urip bebarengan tata krama sing paling diperhatikno yaiku Allah tas sira yen to aja ngremehno nyilikno ngremehno minum sangka holku ahadane wong suwiji aja bisa sing ngremehno ring ngene tangga kiwa tengene hayan urip kana ana aja pisan-pisan sampean ngremehno ngremehno tangga iku gak apik iku tata kramane sing kene dhewe durung pantek iso mraktekno men gek tata-tata wah nek sampe ngremehno tangga fatahlik mongko rusak sapa sira sampe sing bujat soal apa di anaka krana sak temene sira iku latandri ora weruh sapa sira la'allahu menawa-menawa ahadan iku khairun luwe bagus mingka timbang sira aja ngremehno tangga ya kok jangan-jangan tangga sing samaremehno mungguhe Gusti Allah luwe apik timbang sampean jendel-jendel dumane anakan penggede-penggede ngremehno ring tanggane dong-donge dong tanggane luwe mulya timbang dheweke malu ah. Fa innahu wa in kana fasikon fa innahu sak temening kelakuan wa in kana senajan ana sapa ahadan fasikon iku nakal senajan tangga niku nakal aja diremehno jangan-jangan fala Allah menawa-menawa fasikon kaena fala Allah yuktamu laka bimisti hari keliru fala alau menowo kelakuan ya titik telu kelakuan yuk tamu den pungkasi laka kedui siro opo bimisti hari sepadane tingkai ahadan jangan-jangan
Saya ono tonggo nakal setengah mati lho nang terbalik. Besok saman malah dadi wong nakal. Oleh akeh lho saiki conto-conto pirang-pirang wong api setengah mati dong-dongi dong tembe mburine dadi nakal setengah mati. Rototo mergo katut. Bojone katut pacare hati-hati wedok-wedok yo. Jangan katut bojo sing kira-kira ndadekno sampean mlebu neraka. Katane nduk bojo di hati-hati temenan. Wingi sedina iku lho Cak. Kok iso ne kok rata-rata tamu iku lampuran bojone mbeling ana sing langsung nok ngarepku. Nok ngarepku. Sing lanang umure sekitar 40-an, sing wedok umure sekitar bangsa 35-an meh 40-an padha. Cuwah ngelokno bojone ana nok ngarepku sama tak pendeli. Kok ana wedok kaya ngene yo, bojoku kula-kula gak tau dibelanjani, kula dikleler kula apa. Kepiye-piye nane. Wong wedok kok wani. Bojone meneng, bojone gak omblas. Sing wedok mentang-mentang lemu wonge gembrot wedoke. Senang lemu tapi gembuk. Iki piye-piye nak? Wah, sesuk tak syuting tak pendeliki. Sesuk sing lanang aku nggih ngoten Pak Yai bendina kula dipisoi. Dilokno kadung ngeten iki. Nek ndok sing lanang tata kramane apik, sing wedok buwok. Setan gak ngono ya. Sing lanang tak syuting. Sampeyan pe mlebu swarga. Nggih pegat bojo iki. Tak telang sak sudene gak tak pegat gak mlebu swarga sampeyan. Lha wong wedok kok wani ngelokno lanang nok ngarep sampe kaya ngono. Medine ya ngene Pak, ya Pak ngopo dongakno nggih bojo kula cek sae kali kula lak apik to. Lho kok mentang-mentang mendelik. Iya ngono. Ono wong wedok tapi sing loro laporan lak gak. Pak kula gak tau dibelanjani bojo kula dongakno lho. Ono maneh wih urusan yang ngunutok, hati-hati widok itu sampai rabi pokok mbangiri irungi baya, wah non wah ini beli ojo siapa, ini kan udah dibuju nih sama kok mantai itu gelem lho kan nyanapi sih ngerti kok, salahnya kan gelem sopo sih ngongkon dan bojo dititena juga ya wingi babi kok bab tamu yo bab wong itu kok terus emang wayuh tamuan dan pungkasi lahu kedua ahadan bisolah kelawan bagus asale beling aku ngumpul pirang-pirang lho asale wong nakal malah dadi nurut ya kaya sampean gak pengen iki no omah asale gak karuan ceritane bareng mondok malah dadi api-api menungso asal kerasan gelem ngaji gelem sekolah contohnya pirang-pirang no pondok coro zohiro ni walatan duro joningani sopo siro ilahi maring kholku biaini takdim lahu kalam peningal ngegungno lahu maring kholku fi hali dunia dalam tingkai atau keadaan dunia brono ni kholku ojo nganti saman mulia no tonggo ni murko sugai ojo lo ni iso mulia no tonggo ni murko api ito to kromo ni oke sugai di mulia no singkiri di prekno soalnya apa fa'inat dunia saat temenin dunia sohiro dan iku cilik banget ya remeh apa artinan dunia dunia brono mati gak digowo indah Allah mungguwe Allah sohiro niku ino kene mampu barang fiaka ing dalam dunia sehingga dunia kini gak digowo ino sing mulia sing digowo mulih ring akhirati wa mama azuma ahlud dunya fi nafsika faqad azum tad dunya gak ono titik e wis leres leren ganti siji ne waqalu lam yalid wa lam yulad utai dawuhe Gusti Allah
Lam yalid wa lam yulad, apa maksudnya iku? Orang lahirno Allah lan orang den lahirno sapa Allah. Lama bayana annal kul. Nalikane nerang nopo kauluhu ya. Annal kul saat temen sekabianing makhluk kabeh perkoro kabeh aku iku mustanadun den sendekno ilahi marang Allah. Kabeh sumbernya teko Allah, la ilaha illallah. Padangin dunia mergo srengenge. Nah begitulah. Wa annal mu'ti saat temene kang paring iku wujudu wujuding Allah. Ini muka ono Gusti Allah iso macam-macam kabeh mlaku iki bijami ilmu wujudat marang sekabeh barang-barang kang wujud barang kang tinemu. Kabeh ijining jagat iki iso gerak mergo wujuding Gusti Allah. Iki sampean kudu percaya, mergo iku syarat sampean percaya lam yalid wa lam yulad. Percaya bukan cangkem tapi ati. Iso percaya mugo liwat cerita diwolak-walik, wolak-walik wa wa. Al-Fayyad utawi Al-Mu'ti ya Gusti Allah sing paring ya. Wa wa te Al-Mu'ti utawa Gusti Allah ku Al-Fayyad. Alaihim kang ngeloberi jarum biyen. Kok cara banyu ngeloberi alaihim marang marang-marang rujuk iso baca ya ail kul mah kena tokom ya kena kul ya kena sing paring sembarang kali sampai luber ku sumberi teko Allah baina anakulan antarane yen tak sak temene kulan saben-saben utawa sekabeh perkara namanya kulan iku mutanaun utawa kaya-kaya sama dihalang-halangi bekecil setan supaya sama gak percaya ini kabeh sumber itu kok Allah tapi aku wiritan paling mulia la ilaha illallah yalid walam yulad itu yang paling jeru tapi sama ini gak mempelajari ya gak iso anakulan muntara anu ayyata walada ingin to andu mislu ayat awal lata ingin to muncul nah. Andung lalek no Allah ya repot-repot misru sopes padaning Allah Allah ya al-mu'ti oh kok arti ini lam yalid walam ya ojo nganti ono sing muncul mana pangeran sakliyane Gusti Allah Gusti Allah gak ngelahirno duwe anak kaya sampeyan ngono. Fa inna man sak temene wong kana kang ana manu kadzalika kaya mengkono-mengkono duwe kepercayaan lho ayat awal ada andu mislu iku sing duwe kepercayaan nek ana pangeran sing muncul maneh sak liyane Allah kepercayaan kaya ngono kaya wong Hindu garong no dewa-dewa wong Kristen jo anak Tuhan barang ayo kono gak karu-karuan wong anak Tuhan ono putu Tuhan barang ono mertua Tuhan malian nek di kepercayaan kaya ngono kanat mongko ono mahiyatu opo hakikate atau sejati ning man jeruane man kena iku mustarokatun iku kecampuran bebarengan kecampuran baina antarane man wa baina ghairi antara liyane man wah malah dadi
Dia kepercayaan orang pangeran mana liane Gusti Allah tadi koyo opo malian. Nek sampean punya anggapan jare Gusti Allah duwe anak. Lihat dulu, wong-wong, jangan tindak kepercayaan Gusti Allah di anak, yuk, malah dibuju bareng. Nah, Siti Maryam kue makhluki Gusti Allah, Nabi Musa ya, makhluk Nabi Isa ya makhluki Gusti Allah, Nabi ini Gusti Allah, kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi bukan anak Tuhan, utusannya Tuhan kaya Nabi Isa. Fa'inau sak temen yang kelakuan kulayata khasos, ila biwasitotil madah layata sah layata sahos ora muncul ya jarang ben jenggereng muncul ora muncul sopo rujuk kado ya. Kalarika, ado temenan. Nanti jangan pantas rujuk lagi. Pak Enolaya takhasos ila biwasitotil madati. Orang muncul sopo Bapak Enolaya mahiyatun sing paling parek ndi angel doleane rujis wairi paling parek selain Allah wairu ila biwasitotil madah kejopo lantaran pitulunging Gusti Allah atau pemberian Tuhan kabeh liyane Allah bisa muncul gara-gara yaiku pemancar Tuhan madahyu gak iso biwasidiane begitu wa'ala gak kena diwoco ala kodihana ya hubungane madah watakyin wataklit utai nentokno wataklit manut yukuluma sekabeng barang kanaka ono mamadian iku hubungan apa iku lemek hubungan-hubungan dari Tuhan aulahu utawa lahu kedwema utawa lahu kedwema aulahu utawa iku kedwema alaka tontai podo wae maknane ya alaka mek madian hubungan bilmadah kelawan pitulunging Allah kabeh iku mek lho radhi semuanya moga pemancar kabeh moga Gusti Allah karena mutawalidan karena ana ma mutawalidan den to ak mutawaladan we den to aken anak waladun ditokno Gusti Allah sing ngetokno fayasir moga dadi apa takdirul kalam ngira-ngirano kalame Allah lam yalid walam yulad iku hakata kaya mengkono-mengkono kana mutawalladan mau ngono wae kabeh ditimbul muga Gusti Allah li anahu karena sak temene ya tawalat karena sak temene maya tawalat muncul apa masing muncul sapa Gusti Allah kabeh dipuncul falam malam yakun nalikane ora ono apa mahiyatuhu kadhalika biktibari masa bako anna huwa wahada biktita isyuro falamma lam takun apa mahiyatuhu sejati ning mamu kadhalika iu koyo mengkono mengkono biktibari masa bako anna huwa ayo kono angeli ini ki malam malam takun mahiyatu kadalika sira coba taklid matain otake kuluma kana madian
Alau alako bil matahari karang mutawaladhan. Kau yang menggono kemadian durmo, Allah alako tuh. Malam malam takun mahyatu kadali bi tibari maklan milang-milang barang sapako kang disiopo ma'annahu huwa. Bi tibari ma sapako annahu huwa. Kebalian orang pusat itu juga bingung no. Anau huwa ay huwa Allah. Anau ay annal kul ngono wae. Huwa ay huwa Allah. Kabeh iki sumbere teko Allah. Wa hadza fi ibtida' isra wa hadza utawi ikilah annahu huwa iku fi ibtida' isra kan kawitane surat kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad. Gusti mek siji ay annahu huwa. Masih tak ya Gusti Allah. Takkira ngelingaken ada fitida isor takkira ngelingaken kanat ono huwiya tu apa sejati ning Gusti Allah hakikating Gusti Allah. Ai huwa iku ridati kanggo zati Gusti Allah. Yo dateng Gusti Allah ku Allah. Angele koyo ngene. Dizati ketu dateng Gusti Allah wa min dulan sangka zati. Wa minhu sangka dadi walaya kuno ora ono sapa Allah ono wae karepot-repot iku mutawallad dan iku den lairno iki sampean anake sapa Gusti Allah gak ono lam yalid wa lam yulad ya Gusti Allah gawe percaya ngono kula angel cangkem iso ngomong lho tapi percaya angel lho. Nah tujuan kampanye ini sebenarnya percaya lam yalid walam yulad ora wangel ya. Walau kanat lamun ono bahuya tu sejati ning Gusti Allah. Ku mustafadah dan timbul lo ngono ya di ala faida dan timbul lo min ghairi sanggoliane Allah. Upamane Gusti Allah ku muncul mergo anake kok kaya sampean. Lam yakun mongko ora ana huwa sapa Allah iku huwa Allah. Ndak bisa samune huwa Allah. Bidati krana zating Allah wa fihi lan iku ing dalem tambihun. Ing dalem lam yakun huwa huwa tambihun ta ngelingaken ala sirri azimin. Ing ngatasi rahasia azimin ka agung rahasianing Gusti Allah. Iku nak ngene kul huwallahu ahad ya. Wa wa tasyirun adhim wa nuka tahdid iku meden medeni. Ahad Allah Somad yang paling abot. Gusti Allah pemancar segala-galanya. Alal kok ing atase ngucapno bil waladi kelawan anake Gusti Allah. Wa zauja ono bojone Gusti ono ngarani Siti Maryam jadi bojone Gusti Allah. Nabi Isa anak Gusti Allah kok aneh-aneh beta. Oh jeke wakman wakjan bae. Iku resiko ini gede, jadi percaya ngono, Gusti Allah ku la ilaha illallah. Ndak ada anak Tuhan, ndak ada bujo Tuhan, ndak ada mertua Tuhan barang lah ka ono. Wa wal naud lan becik bali sapa kita. Ilaha tasir mari kita rahasia, ternyata angele kaya ngono. Wawa teh ada sirku anal walat sak temeneng anak ku yang fasilu muncul sopo anak muncul to pisah teko bapak. Walau kasur tamun akeh mahya dua pos sejatine. Walau kasurat mahya tu opo sejatine. Walahu sababul madah ngabayanahu sakjane sejati ning sapa ya Allah harus huwa ya sejane huwa ai huwa Allah walau nek dhewe Allah sababun ta sababul madah terus sebab kang mitulungi upamane Gusti Allah iku lho lahir menego ana bapake ana ibuke kaya sampean
kama bayana kaya barang kang rano ing sunu ing mak upamane kok ngono aduh bujat kabeh gak karuan membingungkan ya sama wani muni Nabi Isa anak Tuhan aduh resikune abot nek diterusno malah membingungkan wa kullu manda sakabeng barang kana kang ono wa kullu manda sakabe man ya wong barang kana ono man madian yakunu mahyan wa kullu man kana madian iku yakunu mahyan madian andueni hubungan apa lah gampangane andueni hubungan ya kuno onoman niku mahian meh podo maknane ya kuno man niku mahian andueni pepadan mahian andueni pepadan makna sing paling angel ya anik kapan busanan jarine Gusti Allah iku onduwe anak lek ngono lak lho nek ngono Gusti Allah ndi bojo nek ngono terus kaya apa dadi nek mulet gak kandhe bojo ndi mertua ngono iku maksude wa kullu man kana madian yakunu mahian iku bahasa sindiran kabeh lho iki wong elek gak mbakat fa idzan nalikane kaya mengkono yakunu mahian ya layu tawalat ora den lairno andu sangga Allah ghairu paliyane Gusti Allah. Wa wa ta Allah ghairu mutawalati ora den lairno. Lah terus kaya min ghairi sangga liyane Allah. Lak membingungkan. Sing bener ya gaos, gak ana bapake, gak ana mboke, gak ana anake. La ilaha illallah ku artine kul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Gampang mocone tapi artenane oh tugas sampeyan edok-edok lho kok diarteni dhewe lho omonganu ge perbandingan bae. Sampeyan setemen tah ngarteni kul wal akhir ngala oh angel. Wa qalu ta dawai Allah lam yanid walam yakul lahu kufuwan ahad ora ana maring Allah kufuwan iku madani sapa ahad wong suci. Gak ana sing madani Gusti Allah iki ya jero banget iki. Lam yakun lahu kufuan ahad ailaisa tegese ora ana mapa barang isawi kang madani ma ing Allah gak ana sing madani gut madani fi kuwati wujud dalam kekuatan yang wujude di bidang segala-galanya kemampuane opone fa'ma ayakuna lahu ma isawi anapun nalikane ana lahu kedue Allah apa ma barang yusawi kang madani apa ma ya madani madani apa ma mahia tahu ing sejatine Allah ana usan ana sing madani Gusti Allah terus kaya apa nak bujat larat gak karuan Gusti Allah sing madani baina antarane Allah wa baina ghairi antarane yani Allah akibatnya kaya apa nek ana kepercayaan kaya ngono lah agama agama liya iku ngono iku ana betara-betara gak karuan iku apa bae kana yen ana wujude Allah iku madian maknane madian piye macam-macam iku ing dhisik mau iki sing pantes apa madiyadan iki apa ya te pusate hubungan ngono wae lah kok padha dhisik mau sumber segala-galanya ku namanya madian wujuding Gusti Allah dadi pemancar segala-galanya cara basa saiki sing paling gampang pemancar segala-galanya itu wa kana ana sapa Allah mutamalla dan an ghairihi ta'ala Allah andalika tapi kok gadok ya fa'amma ayyakuna lau ma'isawi mayatu baino baino kiri karena wujudu madian
kok kurang penak ya matian maknane ngono. Dirubah matiannya. Ya artine ngono ta. Lan kapan ono sing madani Gusti. Wujude Gusti matian. Matian niku gak penak ya. Diane di mana nih liop ya, gak bodoh. Tiap kadang ngisorin kok sama hati di butuh hubungan. Oh, hubungan kabeh butuh hubungan, butuh bantuan, butuh opo. Nek ngono, wakana ono almu akmu tawalat dan den lairno an kiri songoliane Allah. Mereka pernah nasi madani Gusti Allah. Kaya wong Kristen ngarani Nabi Isa anak Tuhan lah malah lu. Ta'ala muhulur sapa Allah anzari kaso mengkono-mengkono mutawalladan anrohiri Gusti Allah muh suci songko dilahirno. Wis barang angel diartani dhewe gak iso diartani teman-teman undak konangan wong liya ya. Diangen-angen dhewe ya kul wallahu ahad. Dadaan iyo angel banget artenane. Wabillahi taufiq wa hidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.